cuando. Wah, aku ora iso ngrampungi Werkudara. Eh, bocah kro, grupyok Pandhawa. Ganggu gawe. Kamulyan dununge ning Kurawa ora Pandhawa mati tirap. Aduh. Semar Badranaya. Wonten dawuh. Kakang. Momonganmu kayane wis rampung nggonmu bakal ngawat-ngawati. Sedyaning gati kabeh mau pinangka kanggo nglimbang marang wong titah ing Janaluka. Ayo padha sengkut gumergut gotong royong bebarengan kanthi bisa mahanani katentreman. Neng kono katentreman wis dikenyami banjur tuwuh bisa ngrasakake rukun guyub rukun manunggal antarane siji lan sijine nggih niku kula nggih ngastu padha dawuh paduka ingkang sinuwun
pinangka menika damel gondelaning tiyang gesang menika kala dinane menungso niku anggadhahi kalepatan. Dados kala mangsanipun luput menika mboten dipun seja. Maraden, kula tansah nyuwun marang kayuwaning Gusti, mugi-mugi sedaya kalepatan menika dipun paringi pangapura andayani wonten gesang sak tembe wingkingipun, Ndara.